Wah, rasa tenan iki wae dolan. Mas aku ya pengen digendong. Ya pengen digendong. Ayo. Malah mesti kopi pipis dhewe kok. Aku pengen sama ibu belajar. Wah. Sayang. Apa tenan iki? Bukes iki tau ngamuk karo aku. Masa? Aku iki lak dolan HP ning kamar. Dheke turu. Iya. Bareng tangi nuwange sang digabloki. Nah piye? Jare dheke ngimpi rumasane aku selingkuh karo Niken Salimbi. Song wawut ngono modele ngimpi, mbok lek ngimpi nganggo aturan. Lah iya. Wong ora ya urung, anu ora. Luar biasa. Yo Mas Jolang coba nggih waktu. Ayo. Men pinarak ana pepanggungan. Ya. Ditumpake prau layar. Ya. Datare mongso Jawa, ngono. Men ora kelep tumpake prau layar. Yo, monggo dados tak belang CS. Yo. Suwe ra ketemu salaman saya. Alhamdulillah pripun Pak Wartose sehat Pak? Alhamdulillah sehat jenengan. Alhamdulillah pikantuk barokah panjenengan kula sehat. Nggih. Matur nuwun Pun matur kula nuwun. jatuh baru ing atase mangsa udan kados mekaten kersa nimbali kula kali panjenengan. Alhamdulillah, pokoke kula nderek ndedonga mugi-mugi sami seger waras, sami sehat sedaya. Nggih, selamat jenengan sami kangge kalian kula. Nggih. Seger waras nggih Mas. Mergo wong urip sing bakune awake kudu waras luwih dhisik. Lah waras niku. Nggih to. Pokoke kudu sehat, kersane kepanggih terus berbahagia Ojo semuanya. kalah semangate karo keluarga besar pikir aja. Lho nggih kula tetep semangat napa Untuk rukun kompak menggunakan gaman panunggal Nggih. selalu bersalam Oh, salaman. nggih, nggih. Ini saking Ora ya, contoh. Ora kasih salaman mbek kono ya mbek Patu Asarawat tau. Aku asal asbat iku pripun to, Wong Pak? awis salaman kono angel kaya nemoni malaikat Israfil. Salaman ambek iki malah ambune. Ambune piye? Lenga putih. Mosok lenga putih. Ya rom Jenengan iki kudune salaman kalian panjenenganipun Pak Cah yo mergo ndereke Pak. dalang budale pamulang. Nah, ngoten. Sampeyan iki ada-ada karo Rembang lho, Pak. Lho, niki ditimbali wonten Medion, wonten PG Rejo Agung. Oh, baru nggih ra ngoten nggih Pak Cahyo. Mulane awake dhewe sampeyan iki kudune ngetokke napa kabisane ngoten lho. Aku iki yo monggo. Wong-wong iki sing do mirsani kabeh iki penonton-penonton ket komburi iki mau jebul ora pangling aku. Ora pangling. Berarti wis apal kali jenengan. Apal iki mau ana sing ngendikan sak rombongan blok isor kuwi. Mriku. Nyuwun foto. Iki wong Jolang sing biyen nggih dadi film sinetron Yang Santang ngono. Oh, berarti film yang santang lho. Oh, biyen yo ganteng kok Le. Lah sampean biyen ganteng. Cak Jolang. Saiki kok dadi ora bagus, kok dadi elek ngene. Acara tahun baru kebledosan mercon jadi kaya ngene iki. Kebledosan mercon niku lho iso. Sing penting bersyukur malam hari ini iso hadir ning gone PG Rejo Agung. Betul sekali. Pripun Mas Jolang perasaan jenengan sasampunipun saged mirsani kawontenan tutup giling PG Rejo Agung. Alhamdulillah nggih melok seneng dulur-dulur sedaya ketok leh do manis-manis Pak. Kok saged Nah ngono? iki guru-guru kan manggone ning gone PG Rejo Agung baru. Dibengi ning gone bakul rokok iki ning bakul gula aku ngantek melok muni angel kabeh. Sing mirsani tumpuk-tumpuk ngantek sing cilik-cilik digendong. Ngantek sing gede-gede kok dora ketok ngantek nggowo ana ancik-ancik mau. Lah nggih Goro-goro saka dik niken. Dik niken. Karo aku nek karo sindan-sindan nom wis ora patek wis waleh. Lah kira-kira sampean tak tanggati umpamane sindan sak menten iki jenengan sing dipilih sing pundi jajal?
Aku ya jelas-jelas yang pinggir dhewe kaya bimbingan tebu. Lah kok sing pinggir dhewe nek seneng akeh lho, Pak. Pakai sing pinggir dhewe nek di jenengan ya dipelengak ngene iki iso kaya lori sing adahe tebu. Sampeyan lho Sasok eres gandus pantes lho. Lah iya. Nek sing nom-nom iki cara tebu wayahe ngekeki pupuk wayahe panen. Lah nek sing iki wis wayahe ngemah-ngemah. Jenengan ampun nyepelekke. Niku ta Niku sing pinggir jaba dhewe niku Mbak Lia Sundari. Niku nuwun sewu nggih swara, wah sak ren iki pedhot kabeh. Saya mulih Pak tembang-tembang klasik niku sampun mumpuni. Mbak Sundari niku pedhot kabeh. Nggih, bener. Oh, alah. Jare bojone jenengan ya sinden Mas Sulang. Nggih, yen sinden, Pak. Ya, pas nembang napa nika saniki mun mboten nate nyinden. Lho, sebabe Ah nyindene ning gone panasan ora menterop sambil gledek. Ning kon sewu Pak Cahyo. Pripun? Garwane Pak Jolang niki. Wah, niku napa kakang medal-medal metu-metu ngoten niku? Aja kandhake. Ora masalah. Oh, bukesi iri meneh, bukesi Pak anu garwane ngimpine muring-muring kok. Ini kan sampean kedah mulat kalian panjenengan Pak Cahyo. Iso romantis, iso harmonis kalian kang garwa. Lho, niki mboten kalah lho Pak Jolang niki Pak Cahyo. kalih garwane nggih serasi. Wonten supermarket, wonten pasar ini digandeng terus niki. Wah, jan romantis luar biasa. Pasti gandeng terus niku sampean nggih romantis kados Pak Cahyo ngoten. Kayak ra romantis. Lah kayak terus kene tak cono njumpuki sembarang ya. Lah nek bukesi kan wis pengalaman ning supermarket swalayan dan lain-lain. Lah barang bojoku sini lho. Lah dagelan rondo kondangan di bojone swalayan kulit nganti sapam domoro we. Jebule-bule laos. Supermarket kan dia laos kok laos ra ono. sampean kok iso ngono. Nah, mulai ilmu pengetahuan itu perlu dipelajari. Nah, Apa meneh karo PG Rejo Agung ini sudah berdiri sejak tahun 1894. Nih, Mbak Siden ngono pabrik kene wis ana. Sampean yo urung lahir ya. Lho ala aku yo isa ning pucuke pelem. Sare bengi iki awake dhewe iso kenalan karo Bukesi sak kanca. Nggih, nggih. Lah iya iki ketingale yo. Wah piyaine langsung ning jebule makne hati-hati. Kok mau Dan ngati kok 200 iki ngalor sinden iso kotok kabeh. sindene Pak Cahyo niki lho Mas. Yo pas surya niki cantik-cantik Mas yo sepuh. Ning cantik-cantik. Sing ndi sing sepuh. Ora enek iki nom kabeh. Ora enek nom kabeh. Napa kok tuwa, Pak? Isih nom mripatmu rusak. Lah piye? Ngene kok ayu-ayu sing kandha ku sapa? Lho sindene Pak Cahyo iki ayu-ayu lho. Sampeyan ampun ngoten. Ayu-ayu ra pas ning panggung lenggah terus disorot kamu. Lah mau ning transit ya wong dhewe dastere teng klewen. Ape saling lu aku ngantek pangking lho. Bareng gek metu kaya widodari. Yo, iku keistimewaane wanita-wanita nek kadung adi salira adi busana lho. Itu iki anggere saksaya rapet kualitas apik regane larang. Wah, tenang lho, Pak. Tonggoku kae gak gelem rokane selawe sakjane. Kok kandha lagu. Sik jenengan tanggane dilokne, bojone dinyek. Kan mau sing dilem kok Bukesi. Upamane Mas Sulang jenengan duwe garwa kaya Bukesi kira-kira piye? Lah, piye jajal? Umpamane ndek garwa kaya Bukesi ngono piye jajal? Ketok ora mungkin. Sing jenenge upama iki piye to? Mun sewu lho Pak, kula nek bojo ayu sirian. Berarti aneh men. Aku lho cemburunan kok aku beto. Lho, kok piting wedok ki ayu sing lanang luwih iki. Aku nate ke ndek bojo ayu pisane Cina ya. Ha, Cina. Lah. Tuntunan kok ning dikon ape resepsi gandengan kula di. Niku tumbale, Mbak. Barang iki ora seimbang. Dadi garwane jenengan sing pisanan Cina. Sing setunggal niki, Pak. Napa garwane sing nomor kalih niki nuwun sewu nggih sami mrongose. Sami mrongose kan. Istri yang kedua. Istri yang kedua sami mrongose. Iso ngono piye? Lho nek bobok berdua niku mboten saged rukun.
malah padu niku pripun? Kalih bojone sing keloro niki to. Iya. Nek bobo niku malah padu. Mboten perkarane apa wong jenenge wong kekeluargane lah hubungane karo kerukunan nek malah tukaran. Iya, tadi dia jam 8. Maksudnya kok wong loro kok tukaran iki lho. Ceritane sepele lho Pak. Piye? Kayak turu kok roro hambekane kula niku sesek. Sesek bareng moto melek niku jebule adep-adepan padha mangape. Yo oyo ananging. Yo sesek kene yo sesek. Ning alhamdulillah wong tanggapan rondo rame saiki untune tak kei pager. Untune diparingi Tak kei bekel. kok begel iki to. Sing dibutuhi lho. Namane ku behel. Ya behel-behel sing rego larang, Ha. sing transparan regane 16.700.000. Walah. Hati-hati lho Bu, iki kok nek rusak ora tau sikatan saiki mantongat tukul. Kami kaya kok. Kalau tomat tukul lombok tukul. Akhire bojoku warisan apa meneh saiki duwe anggota anyar. Anggotane napa? Bang Mekar. Isih karo kancane saiki balur. Piye Pak piye? Aku isin lho Mas. Aku isin. Dan iki begele iki lho tak coplokno. Ya, coplok. Tak copot. Ha. Ning Surabaya ora ngatasi. Surabaya ora ngatasi. Jakarta ora ngatasi. Bisa apa ya ora ngatasi? Sagone Singapura. Dagelan koyo garangan ngene kok iso. Ya ora Singapura. Rai nomor 2 Mas sing penting iki kayane. Waduh. Leleng tenan iki. Dagelan. Go ning Singapura. Ke Singapura. Artinya foto Dari telepon kula, gandeng sampul kadung niki kantil ndak bisa dicolepas. Pas kantil iki piye to? Maksudnya gak bisa dicoplok kadung entek lho. Ha. Ndak nempel tidak bisa dilepas ini gimana Mas Julang. Aku pas Cahya aku pun tadi. manggu, aku sibuk langsung tak wangsuli. Oh, dicopot candase aku. Sing mari repot. Mulane wong wedok itu apa anane? Nah, Gusti Allah menciptakan wujud makhluk yang bernama manusia itu sebaik-baiknya. Kayak begini awake itu kudu sinau karo pikir rejo agung. Tapi kok Napa Pikir Mas? jago. Antara rezeki kita ada hak-hak orang lain termasuk begini nyenengno kiwa tengen seluruh karyawan untuk berbagi dan bersyukur. Kekurangan untuk pikir jagung. Kira-kira kalau bocah-bocah yoga sinden dagelan kondangan kaya apa lek ora ono sing nanggap ngowong mawah tenan ya. kaya lori rano tebune lho runtung-runtung ning kono. Itu namanya bersyukur berbagi rezeki. Jenenge sedekah ora kudu duit, ora kudu bondo. Nyenengke rasa kaya bengi iki ya sedekah. Sedekah rasa, sedekah rasa dono rasa. Apa meneh nyawang sinden-sinden. Iya Iya seorang belas gitu. Iki nek cara tebune sing siap panen. Tapi warnanya sudah ke kuning keemasan. kuning keemasan. Dan hasilnya gini sing ngomong iki. Tebu sing dipanen urung wayahe dikumbarke kok emane nek wayahe netut ngene iki. Kok pakai metode ini? Kok sampai darah serta nuwun sewu nak Pak Cahyo terus kula ngoten nggih Pak. Nggih. Penak netute lah nak sing untune mlawas ngeten umpamane netut piye? Nah, Mas, Mas ganteng karo elek iki wis bojone wong sing diguyu gak raine wae. Lho lah. Ada ngatur tahu lho. Napa? Persane sedaya dulur-dulur lho Pak. Lha sak saru piye to? Lho, lah kok sing dinggo ora raine kok iki. Lah iya, kok nek ganteng elek iki padha elek wis dadi bojone sing dinggo iki gak raine. Berapa? Salah ya. Apa meneh karo walah. Duwe Pak Cahyo ku tadi ki bingung. Kok bingungke apa bab napa jajal? Aku mau rene nganti balik ping 3. Lah terus Mun saya Pak iki dalange niki Pak Yoyo, mboten Pak Cahyo ku tadi balik metu. terus Telepon Pak Samsul, Pak pripun to seroke kok teng mriku dalange Pak Cahyo ku tadi njenengan nyaturi desa iki Pak Yoyo. Ijane ya Yoyo kok Cahyo ku tadi. Mergo nuwun sewu, kula niki yang KTP Cahyo pun tadi ning akrabe. Wiwit cilik niku undangan kula niku Yoyo. Yoyo yuyuke Kesi ngoten niku. Kene iki lho, sok awakmu ndarak jenakno sing jenenge loro. sing jenenge lho. Iya dadi nek utakan duit iki gampang.
Kok iso utangan Iya. Nama peminjam saya tadi barang ditake tanggane iki dalam percaya mboten iki dalam raya. Sing nagih karo mumet iki awake dhewe iki tanpa guna ki awake dhewe iki wis nek ora disami sindel-sindel ku wong nyawang aku kaya rubrah ngomong. Sampeyan kula belene kanca. Nggih. Niki enten Waranggana Madangkara sing in kelahiran saking Madiun laladan Kule Pilang Kenceng ingkang nembe kemawon menika mudhun mesin. Mbak Dian Munasiro. Ayo. Cublak suweng men berdiri luwih dhisik. Yuk, gagas. Ya sing pundi iki? Belum sempat ganti. Wah, dalu Mbak Dian. Sugeng dalu Kak Jolang. Nun sewu mak jane ngendikan nembe turun mesin nggih. Nggih. Wah, aku wingi ngeterke tonggoku to Le. Heeh. Bojone mateng tak terke ning rumah sakit USG iki berarti hasilnya mah geblak senajan. Enggak pengen apa? Ning gone TV hasil USG ku gambare bayi rambut tok enggak. Masa kok ngono iya? Kok tugasane kok tugas lah. Kleru lek mesti kleru. Bukan kleru ngoten. USG iki kan gone TV kok gambare rambut tok terus gek lambene iki nyucur ora mungkin kok. Kok tugas iki piye? Aku murid-murid karo petugas pripun iki hasilnya kok ngene jebule petugas lagi magang. Kamerane kurang mendhuwur. Petugas iki rong pinter. Tugas magang kamerane kurang mendhuwur. Barang mendhuwur lagi kok uni janenya laki-laki. Sehat aku ya wis alhamdulillah anakmu wong lho gak rambut tok. Barang ngono iku dokter apa petugas apa sing menjelaskan kesehatan. Aku ya wis magang muni ngene. Pun saya bayine sehat to Mbak, sehat. Pun saya tapi matane dewi-dewi ngene lho. Ha motone awak numpuk ngene iki lho. Semua itu harus disyukuri. Kalau iku dewe ini nggih pas ajeng lahiran iku di USG to. Oh nggih. Niku napa sirahe bayake niku wonten numpuke. Oh, ala gone bapake kakean. Ana nek ngumpuk ning kene iki. Iso bojo ae. Mosok ngantek ngumpuk barang. Nggih wonten numpuke ya. Lho ala ora bapake. Kuwi anu ketuban kuwi. Anu ketuban. Tuban apa lamongan to, Pak? banyu ketuban kok lamongan iki lho. Oh nggih. Terus ajeng lahiran niku lho, belum ngrasane ngenteni buka seket niku ora buka ya, Pak. Aku yo ngantek gunung itu gerbang kok ngantek 50. Duwe terus nganti piye yo? Ayo mau balik kaya wah. Ora ada kata-kata wah. Saya udah lagi menggambar membuka papak, membuka. Lah nek ngono lah sing itunge ra dulu papak, Mbak, dulu papak 5 Mbak. Ora pegel. Itu aduh belajarlah tentang ilmu kedokteran. Nggih, soalnya kula dikekrek niku lho mboten lewat dalan. Dikekrek. Operasi sesar. Iya Pak, sesar. Nggih, wong sewu jenengan iki ra disesar to. Nggih. Yo jenengan kompleks melih mboten. Sampun. Iki aku maca ning TikTok ya ono lho, berarti sesar gaite kerapetan. Terus malah HP pipis angel ra. Obatnya
bayo piknik ora. Sampeyan biyen lahirnya iki kira-kira disesar apa lancar? Ya wong biyen urung usum apa urung usum dokter urung usum puskesmas kok lho. Ya terus Begitu larani wong dalane elek mak iki digendong bapak ora aku ceblok ning kebunan. Pengetan. Hadian saat gandeng jenengan wis magister seni ucapkan selamat sukses untuk pikir jagung. Iki yang Madiun. Ayo. Oke, selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini. Pak Imam, Pak Imam, Bu Fatimah, Bu Fatimah, Mbak aku mau sing ngajar awak Sumirah. Mbak Sumiran nggih. sumiran. Selamat sukses kagem tutup giling Rajagung. Semoga di tahun ini buka giling lagi ya Pak? Ya. Ya. Jadi tiap tahun bisa buka dan tutup gilingan. Ya nanti kalau buka giling nanggap Pak Cahyo lagi, tutup giling ya nanggap lagi. Biar sukses buka dan tutupnya. Aku gak kondo amin. Aku ini Pak Cahyo tok aku rambut cangking. Jadi mungkin jenengan usul Pak Cahyo. Lagi enten Pak Mundut. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, mumpung ada Pak Pak wis teko iki. Saking Mbah Urip Ketung Rejo Muntara Nadi Magetan. Ngersakaken gending utawi lagu sambung panci dalu katresnan sejati. Nggih, wau sampun. Rondo kempling kagem penonton sedaya kemawon. Nggih. Ya coba diaturake iki sambung panci dalu. Lah gandeng nuwun sewu iki lak pelawake kalih. Nggih. Nek ketoke kok junjing yen ora digenepi pisan, Mbak. Chandra Mulya pisan, Mbak. Ayo Chandra. Meruh ya. Aku seneng sing ngono kuwi mimpi-mimpi kok. Iya. Pasti jalur Sewu lah. mesin ya malah. Ya nun sewu, kiai loro nun sewu. Iya, iya, Pak. Karena mun kemi itu. Oke. Jenengan kok perso nek kula ngemiki. Lah kula dhewe nggih tau di bojo ayu tur model ngene iki Oh, lho. ngoten to. Nggih kula ngemiki kalih. Kali sinten to, Mbak? Yo kalih anake to ya. Sing setunggal niku umure nembe 3 sasi. Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik. Lah sing kuwi jenenge bisa sampe ya. Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak wiki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake umur 34 ya. Ayo. Sing hiji nang barep. Sing hiji nang barep. Oh, anak baru umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Mbak. Hati-hati. Yo lek wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Kok semaput gini, Pak? Iki dipreso doktere jare mendem baku. Masa mendembaku? Gara-gara apa? Lambo ibu terus bilang dokter kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung takmini anaknya. Pamitan. Perhatian kesehatan. Maka bawanipun yen dipunaturaken sambung panci dalu Mbak Dian ya, Mbak. Suarane apik, yaine ayu, bojone uwong. Merangas ya. Oper Mbak Chandra Mulya. Ojo kalah. Kudu sing apik ya, Sing apik Mas. dipirsani piyai sakmene kae. Iki rek aku bojomu ya. Alah ojo nek rek kae Lah, iya. tenan ngono ta. Ah, aku nek bojo nek koyo ngene. Kaya apa? Lah piye nek bojo koyo ngene nek salat ngono salat bareng kan. Lah malah aku arep muni amin kalau dadang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah kudu nek kecantol nek nganti sakit. Kok yo ora pantes Mama
yang digandeng-gandeng ora pantes. Lho, kok Aku pantes? kalau mbak ini kan pantes. Aku yo rada mbak yo ayu. Rada member ngono kuwi ya jajal lah kaya ngono kuwi jajal. Gandengan piye? Ngeten iki lek semersane lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten iki to. Jenengan tak ngerti. Bapak Ibu, kula kali nek jualan niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Yang kanggoku cocok jenengan karo Mbak Diajeng cocok. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya apa morate, sing kakung kaya komodo. Sing penting diminate iki. Ya Mbak Chandra. Sing apik, sing apik. Iki sing ngene. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terakhir pertama krisis lho. Malah ora. Kiwamu kok cemlorot kono kiwamu. Iki jenenge bros ya, Mas. Terus ra iki. Bros saya mengisor. Aku iki kero kok no. Amin. Kero ora apa-apa. Terus kok iso meli-meli. Kacamata nih. Kero no. Ya terus sampe kira. Berarti liyane. Kok kleru tak kira maksudane kurang mudah. Jebul nih Mas kok nanggepi. Ajeng rambutnya Mbak Diajeng. Kula ajeng buat batang Mbak Diajeng. Terus pantes ora jenengan Mbak, ora jenengan. Ini Mbak cocok. Lah Iya iya. toh Mas. Aku ada buat batang lho. Kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa? Kok paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong wis ngerti aku nek aku biyen iki sing dadi kian santang. Kok ngono meneh? Kayak ngene iki kian santan. Kalahan iki ya. Sumpah Piye piye piye. sing ngomong apik iki. Ala modelmu. Lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya ta? Aku di kono kondo aku melu omahe kono. Ayo mulut. Ayo. Nah. Ayo to sambung rasa. Nanging wanci Jadi iki mau bermangan apa? Apa to? Biasane lu bermangan apa? Aku barang sembarang iki mau disuguhi godhong barang ngono. Ah ya lo ya kayak pedes tuh. Ayo saya nak. Rano. Ayune kaya ngono nekat. Sampai 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, kowe wani aku ngono ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba. Ayo. Rasanya kayak apa? Malah Empuk ya. Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. ngono kok gayane. Lah iya. Lah pengapes aku dilunggui. Lah iya toh. Apa ngapesan dinunggui? Kono empuk lagi atos. Lah iya toh, lagi dibawa tok ya mencolot. Nah, ya. Tanmana ingkang rupeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti
entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Mbak Sira. Gambarmu uga Yoga-yoga kanca-kanca kompak tenan. Transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Panjen sampun dadi ciri khasipun panitia PG Rejo Agung nggih pun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Nggih. Iki emang entek sing iso urip barang kok Mas. Kok iso? Ya dibeleng kono jenengan aja kondur acara Ya ini bijaksana kok ngomong. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, itu payung-payung disiapin. Ini apa? Itu payungan. Oke. Ya, terus Mendah boyo
matur sembah nuwun. Sudah tidak diragukan lagi kualitas sindirnya Mas Cahyo. Betul sekali. Nggih. Lah menika wonten dawuh saking Bapak Yuswanto Mas Julang. Nggih. Kanthi dawuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Mas Cahyo pun tadi matur nuwun sudah pinarak di Radio Madia FM dan selamat atas suksesnya Giling tahun 2025 Pikir Jagung Baru. Semoga tahun 2026 tebunya tambah melimpah dan menjadi barokah. Amin. Tulung minta gending kutub manggung Mbak Kesi dan juga jaranan Mbak Wino. Nah ini kalau salah rumiyin saderengipun gendut niken. Ya nang diaturake kelangenane Bapak Yuswanto aturake genduk minong nawangsih kanthi ninggal katresnan. Atur dumateng Bapak Yuswanto sekalian Ibu Mas Yuga matur nuwun katresnanipun dumateng kula. Monggo langsung kemawon sepisan dangdut kedua jaranke minong nawangsih. Yo.
Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangse. Niki Kasana Budaya Mas Jola. Oke, gabungan. Nggih, terus sampun sepakat kalian panitia namugi genduk Niken Salindri. Bilih nuwun sewu sakderengipun Niken tampil yang penuh dan full, ya sinden liyane dimunculkan dulu. Oke, leres-leres niku rasane. Nggih, nggih. Lah pripun sakniki dipun fullaken. Nah, nah mumpung nih genduk Niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun malah luar biasa. Oh, mboten satu diitung nganti rambut niku. Iya rambut. Oke. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken Salindri, ayo. Alhamdulillah pangistune Pak. Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegir Jagung, Nggih. sunate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng ya? Dereng. Derane nggih dereng nek ngono padha lho. Padha piye? Aku ya lagi bisa nika. Iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegir Jagung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasil melimpah ruah, mula terus ngaturi jenengan. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin ya Pak. Amin. Semakin beliau semakin kok. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua Pak, mengglobalkan doa semuanya. Ya Ya semakin rejo, semakin melimpah. Ya pondok ora iki. Dikira goblok ngono lho Pak paling ya Pak yo. Iya, menawa dhewe ra tega karo awakmu kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Ya, wong tuwa ora tega nek awakmu harus. Ya kan gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono, Mas. Soale menengae. Nah. Yo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih, hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilingnya lancar sukses, Amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Iya Pak. Nggih. Ya. Ya kuwi lho, kiai loro kuwi ya rumangsaku ya Salim. oh iya salim ya. Ya bengi-bengi ndak mimpi karo sampean. Lha iki sumpah yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo sing ora ketemu sing ora video call sok-sok kangen. Ora tau ngempekne aku kan. Gila teh Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalam ngoten to Pak, terus kula nginden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho Pak. Aku iki kangen lho Pak. Aku tadi dikasih Pak Dalang tak pengen sare terani. Lah laranku kapan mau iso ra turu lho. Ya malah kesehatane piye lah ngono. Dibanding bikin sakit hati. Terus bareng sampean sawet dewasa saya gede no. Sampeyan lah asline tah kapaten lho. Nggih Pak. Lah nek dituluk aku ya tah Klaten. Nggih, Soal Pak. sirahe ora bapak karo anak. Ning nek Klaten kono aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan
lho, kakek 2 tahun 3 tahun lho. Iya, Itu saya sudah. Iku ora terah Klaten. tapi Kerai ngomong. Ono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ini nyatane karo wong tua isih tresno, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tua, bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora aku tak kirim rekening ngambil transfer ngono. Ngono. Lho, Pak, yo kuale. Nang apa? Lah kula sing anak jenengan dirose. Lho, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. ini Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku tembung menyangoni. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho. Ah. Bunga. Lah aku nyangoni duit nang ngene iki kan. Lah padha karo Kyai Segoro. Nah, Ini luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin tetep eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. Amin. Terus baru ya Pak, mungkin jenengan ya sehat selamat wilujeng ya Pak. Amin. Kita ngomong anak putune. Ya, kayak aku kok tuwek kemarin butuh barang iki lho. ora tegese ki anak iki bentuke. Sansaya suwe ra yo duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin. Ya, nembang sing apik rayu. Bawa mboten Pak? Ya bawa yang nang gen CD-CD utawa nang YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo, zaman saya isi ana CD barang. Siji yen kula yo saiki ra disetel. Iya apa? Dadi PP. Ya. Iki malah dinge aku ora proyeke malah siji ora disetel kendel. Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang, saiki juga sing klasik luwih bersih. Iya. Nek lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni ning bawane apa derek sampean. Apa? Nggih. Ya bawane apa? Pelok menem. Ayo. Ya, belak-belak Karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya. Mbah, bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Nabian bendino tanggapan suarane sik blantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. ora tau entek suarane.
Sinaune mentok. Yen was rina suaranya piye? Wes pokoknya nek niken iki opo ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelannya menjadi abadi dan selalu memahami. Beres. Mergo ngibarati bangunan iki pondasine gendut niken iki wis bakoh dhisik. War di tingkat pira wae model omah piye wae tetep lakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya ndelok karo nggih mengenang Suwargi iki mantep Sudarsana Aturna langgame karya Mbah Mantep ngenteni. Ya, cak mangga. Nggih. Aku ngenteni tekanmu kaya sing kaya ngene apike ndalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe jinten Mas.
Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pegi Rejo Agung. Sinten sing rawuh? Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hari Wuryanto kepala lenggah pinarak anggene silaturahim lan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Kledang tarik bocah nek kaya ngono nembang apa-apa nek becik apa-apa nek apik pancen cagake wae yo piyayi-piyayi seni. Kek mangkate saka gamelan apa wae iki yo mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Iki diwentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan sregep prihatin sregep poso. Anake yo hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teko rame, sijine teko dim. Syukur dados Mas teni. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi apa dadi pegawe no. Ning kono ki ora pegawe. Terus Upgrade. Cek Malah Magret ayo pegawe. nolak salira lewis pokoke diniken iki harus melu bangga. Karena apa? Dimanapun diniken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa maupun sanggul, kebaya dan jaring. Wah, luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya, ini dimanapun kebanyakan penampilannya. Kamu sehat terus ya Dok ya. Amin. Ayah. Iya dia ayahku titipkan doa semoga dia tenang di alam surga. Langsung dianggap mati loh. Orang apa-apa kalau ini pesen sih lah nih kalau timbang antri. Akhirnya kudusnya Ini jenenge anak perhatian ini. doa sebelum meninggal. Lah, pakai dicicil nih tuh mau. Wah, kita mau cicil perjudian liane kayak ngenteni ngomong. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Selamat datang. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ya Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin Selasa Rebo. Bapak Hari Wuryanto. Pak Wuryanto. Panjenengan iki nadyanto di tengah kesibukan ngrasa rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben iki nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi durutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti tengah wengi mergo ngeratani men Abdil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tangan karo Bapak Bupati. Dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Dengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Apa? Alas. Apa kono Puspita Molo boleh? Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah mungkin ada paturas. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Ya, kenapa? Biasanya kalau cowok ganteng itu
itu dia sukanya sama cowok. Enak sih elek-elek ini. Iya kalau jelek-jelek ini kan setia. Jajali takoni Pak, nih kan Pak. Antara ini milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Ini Sejujur-jujurnya ya. Ya jujur-jujurnya. iki ganteng lho, tapi duitnya rada sedikit. Nah iki elek, kami aki. Malah saya remuk. Saya tuh yang milih sing kayak Ya. Mas Jolang. Nah, ini jadi ini ki bro sepurane. Oh, leleng ngono kuwi ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iya lah. Tidak sedulur. Apakah kamu memilih sebagai apa sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Bukan saya. Siapa? Wedus saya. Enggak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dan perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Mawek. Lah sing kagungan dek niken, lah sing mari yo dek niken. Lah aku nek ndelok ning ndi-ndi dek niken. Dek niken. Aku mesti ingat terus kalau cintanya itu cinta murni. Sampeyan yo kaya wedhus yo padha. Ora wedhus iki kan piye? Aku yo ngerti kaya roh dek niken. Nah, nek kepengin kis wedding ora sah dadak golek pipi. Lah bokong. Waduh ya. Arep iki pipinya nang guri ta. Sa, iki dirimu ngatur apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katen Bendewara. Iki ngaturaken lelagon mawon. Nggih, nggih. Dan semoga sehat selalu Pak Jamal. Amin. Ini ditimbali mriki. Nggih. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Karismatik tenan iki. Sida ngaturi Pak Bupati. Siap, Pak. Nggih. Ada. Ciri khasnya Piai Madiun ya. Anjir sama panas-panas melaku nadyanto sayah mestinipun repot mestinipun kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapak Hariwur monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki ya diaturke panas-panas melaku Ya. nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Ada sing kari jane lho. Pripun? Sing kari apa? Lali. Lali apa to, Nak? Burung yang ngoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati.
sapa ra jelas ngawur. Sik ono ra ilok. Ibu itu Mas. Ora matur nuwun marang ibu. Pak Bupati kan kagem kanca-kanca. Ayo, terus sewu namu gojek ning mugi iki pate de bocah. Pecah gendeng. Nah, ora keteni awake dhewe ora kasih oke. Ini gendengnya gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Pak libur Mas. Terus saking Pak Supari nyuwun gending kagem para petani tebu, mugi-mugi giling tahun 2026 semoga harga tebu tetap sempurna, sukses. Gendingipun Lestari Lintang Asmoro. Ayo, ini nduk. Manut, Pak. Lestari ya. Nggih. Oke, dikancani Mbak Birgita Ayu. Kita apa? Ayo mak, ayo semangat. Adimu itu semangat. Ayo saya. Iya sing kesal bener. Serong wedok kok tidak sayang. Dandan ratu tunggu ya Mas, ya Allah, sama nih jangan gimana banget lah aku jangan. Ron ki aja pas go tengah. Bendi. Gum dakah ki rondo ini. Iya. Aku ora diwonokne. Ngomong jadi sama nung seneng nikah, saiki karo kaya ngene. Ya, ini masih adimu kene adi busana wis bener bros barang ora pas go tengah. Aku Wis tetep dinane. Kowe kula niku piye? ngelem sampean ganteng aku, Mas. Saya tak benake cakep kowe kering ngene. Kadure kok tak pateni lho. Kok dipateni iki piye? Pateni susah ben karek rasa seneng cah cilik iku kene. Ayo beri saya. Gitu. Ngene iki lho. Tandane iki malah sentuh bejo sampean iso gendong niken lho. Gede kok nyuwun gendong lho ya. Lah rasane kaya api derek lori ya. Ayo saya. Sia-sia temen iki lho. Wah, kok tenan nih Mbak Ibu. Maksud aku yang pengen digendong. Aku yang pengen digendong. Ayo. Alah masih sok pipis dhewe kok. Aku pengen sama ibu Gabriel. Wah. Saya aku tak nih musola apa bisa. Ora apa bisa iki lho. Wong loro usung-usung kok. Masalah. Makanya biasa siji, biasa aku pemilih iki. Nah, Aku jebrangan iki, Bu. Ora ada jare apa rabi. Yo ora dong. Setengah Mas Bola, setengah. Awakmu ki wis gedhe malah karo sing cilik pokoke muni saya bendu ngono. Angel to. Iki yo padha bayumu ki nek kadung purik ngono kuwi iki seh bendu. Ngono. Jelas kok mas. Mama iki mbek iki ae aku iki. Ngono. Aku nek bojo nikah ning kamera Lah justru kuwi aku mau golek iku kaya iki. Dadi iki. masa yo nuwun sewu. Aku ki jejer wujude ki nikah karo dolan. Iki kamera kok iso nikah karo asu kuwi. Ya ora, lek popone aku ki ndek bojo kaya sampean kan dadine anak kan kok kan enek senine. Oh iya. Ini kan Mbak Birgita ki putih, gitu. Popone bojone iki putih. Nah. Dadi kan langsung ya putih, Nah. putih. Nek karo aku lho. Bentar kan kayak zebra. Rolling. Ape anggur niliki kok wah kaya ulo weling lho. Iya ya. Yo, diaturake. Ayo. Kita karo genduk nih kan Nggih. Litri. Lestari lagunya. Yo, diaturake. Monggo, Cok. Ya, Cok.